Wes belunge dikuasai sendiri tulang-tulangnya ya. Karo Pak Tuan. Wes, Pak Tuan nggak usah minggir ono ayo, minggir ini. Minggir ono. Mainan dewe. Mainan dewe golek kertas. Wih. Hero entuk kertas wih, mainan dewe iki. Niki kan enek tulang-tulang jian, ki nya. Aja nyedeki Pak Tuan kae. Dibekesi neh engko. Nah, iki neh nya. Iki masih ada nya. Wes, dolanan dhewe nek kene ngumpul. Kae. Wes ngumpul bertiga nek kene ya. Wes, kae bene aja dicedeki kae. Engko diwas ngono malah nglempang-nglempang engko. Wes menguasai segalanya kae. Tak wis sikat mau kok was wae. Belunge ora oleh digaya dike, wis. Wis nek kono ngumpul nek kono ya, oke. Wis dolanan sendiri. Nek kene dadi grup kruwil-kruwil iki. Ya. Grup krucil-krucil ya grupe. Enggak usah nganu kae, enggak usah nyedeki kae, tuane kot kae, londo kecerit kae. Ram tenan. Mosok ade nyedek liwat ngene wis dibekesi. Wes sibuk sendiri ya nak ya. Wes sibuk sendiri, pintere. Saya tak golek neh, ngokeh kok le. Iki ya ada iki. Ya nak, ya. Rasah noleh. Wes kono. Wes nek kono dhewe, anu dhewe grupe ya. Ya. Oke. Oke nak pinter. Mas Abon sini juga. We pengawas ae, Bon. Pengawasan we. Bangetan ya le. Pak Tuan sitok kae ya. Londo kecerit kae.